podo. Iya wis podo golek rai kabeh aku ngene. Dene karo aku wis ngono wis aku mau angkel. Mau kan ngerti kan? Mau ngerti dah, aku mau lho. Ngono loadingan to. Yo tepak iku grupku ngono lho, grup B. Ngono to. Grup B iku Cherry. Sing tanda tangan iku Deni. Ngono lho, tapi gak ono kuantitine. Ngono dikirim ning grup ngene ngomongnya. Mas Diki, tolong ya. Kalau ada minta tanda tangan, minta tolong dicek ada kuantitinya apa tidak. Loh, sing tanda tangan lho Dek. Kok nyalano aku? Apa sih? Terus lagi. Selagi ngono, marane ngomong ngene, pas aku gak nyekel HP to, suwe ngono lho, tak bales. Dek marani aku. Mas, samane ku nggo HP diwoco. Ojo dicekel itu ae. Loh, apa sih samane ku? Wingi aku nyekel HP saman Senen, tapi gak nyekel HP Senen iki. Apa sih dange? Ya ku tolong dibaca WA ne. Ya wis sae gak ngale. Coba ta wis. Kowe kuwi. Hah? Are aku mule mau. Ya dhewe anakku ning produksi ngono lho. Nah, tepani mau pas dene gawe surat aku ngewangi nang produksi ngono lho. Ya wis aku ana patekku diceluk yo mau. Ya takok yo mau, tak jawab pisan, Mas. Timbangnya aku diomongin kayak kesempatan. Ya udah tak kasih kesempatan. Baik kamu mau mikir-mikir dulu ini mau merenung. Kalau nggak buka omongan ngono, aku mau. Wis kalau mau kamu resign, sudah banyak aku yang ngelamar sini ini. Ya udah tak jawab. Ya udah pak saya berhenti aja pak. Timbangnya aku tele-tele. Yo ning kantor. Yo mbo, saya cari ke surat ini. Kak, yo meneh kena seragam tok iku. Yo seragam iki jalu. Timbang isin ditaget-taget. Boleh kirane aku Sabtu gak mau gue jumpa no ya. Yo. Yo wes mene tawa apa nae ngomong apa nae. Lek kowe ngene iku ngomongane Pak Teguh ae ngono lho.
keluhan-keluhan ngene kuwi wis ngomong. Ya ngomong. Ya enggak maksud. Semangat dalam Thank you.
ojek.